Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa tarham wa tahannan ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil 'aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hubbul watan minal iman. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Para hadirin wal hadirat, assalamualaikum. Para alim ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang setuju dengan kehormatan, wabil khusus kagem sedaya ingkang rawuh wonten majelis punika. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang sepindah monggo tansah kawula lan panjenengan sami selalu memuji dumateng Allah Subhanahu wa taala, selalu bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala karena banyak sekali nikmat ingkang sampun diparingaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sami. Mungkin rumah yang kecil menurut kita yang kita miliki adalah dambaan saking tiyang sing boten gadah griya. Mungkin pekerjaan kula lan panjenengan sami sing naming mungkin dados buruh, sing mungkin naming dagang kecil-kecilan, itu adalah impian tiyang sing boten gadah gawean. Mungkin badan yang kula lan panjenengan sami anggap ini biasa saja karena merasakan kesehatan, ini adalah impian tiyang sing nembe gerah. Maka apapun keadaan kula lan panjenengan sami, ini adalah impian bagi orang yang di bawah kula lan panjenengan sami. Inilah nilai daripada kula lan panjenengan sami kedah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ingkang nomor kalih sholawat ugi salam kehadihaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ingkang beto agami syariat, aturan akhlakul karimah, menyontohkan teladan terbaik, teladan dalam hal apapun, dalam hal duniawi maupun dalam hal ibadah, semua dicontohaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga kula lan panjenengan sami termasuk saking tiyang sing benjang wonten yaumil kiamah,
didhawuhi dening umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat ingkang dibanggakan dening Kanjeng Nabi Muhammad benjang wonten ing yaumil kiamah. Lan ampun ngantos benjing wonten yaumil kiamah kok malah ngisin-ngisinke Kanjeng Nabi. Lah iki umatmu Nabi Muhammad sing ora gelem salat. Lah iki umatmu sing karo agama babar blas ora gagas. Dideloki KTP-ne Islam jebul babar blas boten pernah ngelakoni amalan tiyang sing Islam. Maka Islam yang bagaimana yang tertulis wonten KTP punika. Maka kula lan panjenengan sami dalam Al-Qur'an Allah menjelaskan ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Maka tiyang niki nek mlebet agami Islam niku kedah tidak boleh setengah-setengah. Aku tak Islam sing santai wae, salatku tak sakarepku, aku tak subuh tok wae, dhuwur ora, asar ora, maghrib ora, isya ya ora. Niki kira-kira angsal napa mboten Pak? Mboten angsal. Niku pun satu paket, pun satu paket. Maka enggak boleh tiyang niku mereteli dening agami Islam dijupuki sing kira-kira sing gampang lan nyepeleke dumateng terutama kewajiban. Wonten ngendikanipun ulama utawa wonten hadis Islam punika berdasar atas 5 dasar, yaitu rukun Islam. Sing pertama syahadat, kedua salat, ketiga puasa, keempat zakat, kelima naik haji. Maka kelima itu adalah bukti pondasi nek tiyang punika benar-benar beragama Islam nggih nglakoni 5 perkawis punika. Ngoten mawon sing keri dhewe niki digaris bawahi manis tatoa ilaihi sabila, sing mampu anggenipun nglaksanakaken. Lah wonten berita kemungkinan wonten taun punika niki Indonesia belum bisa atau ditunda keberangkatan haji nipun. Dados dinilai bahwasanya dari survei internasional Indonesia belum bisa memberangkatkan karena nyun sewu kasus COVID-19-nya masih tinggi dan terus bertambah. Niku jarenipun berita. Dados hanya dikatakan info yang terakhir saya terima atau yang saya dengar bahwasanya sing diolehi dening Arab Saudi ngirim anggenipun jamaah haji ini baru 11 negara dari beberapa ratus negara. Itu baru 11 negara. Niki info sing kula mirakaken. Duka 11 negara niku pundi kula nggih boten patos tepat. Tetapi info yang paling ibaratnya yang paling valid adalah insya Allah belum bisa memberangkatkan. Dan semoga saja kula lan panjenengan sami berdoa pada Allah keadaan punika segera dipulihkan dan segera membaik kados dene wingi-wingi nipun, amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat as'alakumullah. Wonten mriki kawula badhe nglajengaken sekedhik kitab wonten Qaidul Muqtadi ingkang kawula maos ingkang pertemuan-pertemuan ingkang kala wingi punika. Wonten mriki kula lajengaken fa insyaallah kala wingi dugi wonten bab ad-darsus sabiq fi sholatil jamaah. Wonten kaitanipun kalian salat jamaah. Nah, ini kula lan sami kedah merhatosaken mungkin amalan ini adalah amalan yang paling sering kula lan panjenengan sami lampahi. Paling sering kula lan panjenengan sami lakoni nggih punika
berjamaah. Kula yakin sedaya ingkang hadir wonten mriki raketan pisan pindho utawa malah sering, alhamdulillah mesti nglakoni jamaah. Maka ini amalan yang dikatakan di hadis di sini. Monggo kula lampahi sami simak. An Abi Hurairah, diriwayatkan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul ngendikaken sholatul rajuli utawi salate wong lanang utawa salate wong-wongan fi jama'atin ing dalam jamaah tanofu bakal ditikelake ala sholatihi ing atase sholate rajul fi baitihi baik di rumahnya wa fi suqihi lan ing dalam pasar khamsan wa isrina 25 apane difan tikelane. Al hadis rawahu Bukhari wa lafdullahu wa Muslim. Untuk mriki ada beberapa riwayat hadis ingkang kula waos. Pertama ini adalah riwayat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan lafadznya dari Imam Muslim, mengatakan bahwasanya sholat berjamaah itu dikatakan akan dilipat gandakan pahala dan juga derajatipun di sini 25 derajat di hadis yang lain. Maka ada lagi periwayatan dari hadis yang satunya lagi, wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi, sholatul jamaah utawa salat bareng-bareng iku afdhalul wa afdal min sholatil fardhi, saking salat ijen bisa bayu isrina kelawan 27 apane darajatan derajatipun. Rawahu Bukhari wa Muslim. Maka di sini memang ada dua versi riwayat hadis, ada yang mengatakan 25 derajat, ada yang mengatakan 27 derajat. Maka kita yakini pokoknya jamaah kuwi luwih apik daripada sholat piyambak. Maka di sini para ulama juga mengatakan sholat jamaah ini haruskah dilakukan di masjid atau boleh di tempat-tempat lain. Maka juga banyak beberapa pendapat ulama sing mengatakan harus di masjid, sing mengatakan boleh di mana saja asalkan memenuhi syarat dan kriteria berjamaah. Tapi di sini dikatakan mayoritas para ulama tetap mengendikakan walaupun di selain masjid ataupun musola atau langgar dan lain sebagainya itu lebih baik daripada di rumah. Ada yang mengatakan seperti itu. Ada yang mengatakan juga di rumah juga tidak apa-apa. Tetapi mayoritas ulama mengatakan tetap ada nilai plusnya kalau datang ke masjid atau ke tempat-tempat ibadah yang mana di situ ada syiar untuk melaksanakan sholat. Maka para ulama ini mesti kalau ada sesuatu sing jenenge berbeda itu biasa. Tidak seperti sekarang nek beda langsung metu takfir, langsung dikafirke, langsung dimusyrike, langsung dibid'ahke. Tapi kalau zaman dulu ulama para alim ulama punya pendapat yang berbeda, ya udah dihargai, lana a'maluna walakum a'malukum. Dari 4 mazhab pun, bahkan dari satu guru pun, Imam Syafi'i adalah muridnya dari Imam Malik. Maka mereka berbeda pendapat, ya biasa saja. Karena apa? Tahu ilmu pun dan tahu dasarnya masing-masing. Tidak menyalahkan satu dengan yang lain, mergo gadai keyakinan dan gadai pendapat masing-masing. Tidak bisa diganggu-gugat, ibaratnya apa yang sudah diyakini dan itu atas dasar-dasar juga yang benar. Maka wonten mriki nilainya yang paling ditekankan adalah intine pun nek saged jenengan salat niku berjamaah. Bahkan kula pernah angsal amalan saking salah setunggalipun kiai
ketika wonten rencang kula sowan punika dingendikaaken nek iso awakmu aja nganti pedhot sing jenenge jamaah kurang luwih 3 tahun. Kira-kira abot napa abot kok? 3 tahun ora pedhot jamaah iki nek ra wong temenanan ya wangel. Padang subuh iso aktif di Bondoto keturun babas-babas tangi jam 6. Golek kanca sing salat subuh jam 6 ra angel banget nih. Angel banget. Bahkan wis kodok nih umpama ngoten niku. Ngantos iso 3 tahun, lah niki akan ada sebuah fadilah. Sing fadilah niku kula nggih mboten disukani ngerti. Pokoknya jamaah nek iso kurang luwih 3 tahun, mbok istiqomah ora pedhot, akan ada fadilah tertentu di dalamnya. Dan niku mboten disebut fadilah nopo. Kula nggih mboten patos mangertos, tapi kula yakin nek kebaikan di istiqomah maka akan timbul karomah atau timbul berkah. Al istiqomah menika ditekankan wonten niku. Bahkan salah satu fadilah saking sholat berjamaah ini dikatakan juga wonten hadis ingkang ngendikaaken lam yakhid khotwatan illa rafa'ahu Allah biha darajah wa hatu anhu biha khoti'ah. Tiyang sing melampah badhe teng masjid, melampah teng masjid. Intinipun perjalanan saking griya ke masjid niki dikatakan dalam hadis juga bikulli khotwatin, dari setiap langkahnya maka Allah akan mengangkat derajatipun lan Allah akan ngapus dosanipun. Ini dalam hadis lain. Ingkang kula mangertosi saking beberapa riwayat ada yang mengatakan seperti itu. Nah niki nggih enten tiyang sing takok, lah nek umpama aku naik sepeda motor piye? Naik sepeda motor kan ora mlaku, numpak sepeda motor. Nah niki masalah ganjaran biar Allah yang akan menghitung. Duka saputerane ban apa duka nopone intine dalam hadis bikul lihat watin. Setiap langkahnya akan dihitung ibadah, akan diangkatkan derajatnya dan juga dihapuskan dosa itu. Nah ini lagi arep melangkahi sampai tekan masjid. Dan bahkan dalam hadis lain dikatakan, wonten hadis riwayat lain, salah satu saking besok di yaumil kiamah niku wonten 7 golongan sing Allah bakal paring naungan, bakal paling iyup-iyup, di mana wis ora ana iyup-iyup kecuali Allah sing paling iyup-iyup. Nggih punika wonten padang mahsyar sing matahari ngendikanipun wonten riwayat niku bursak jengkal saking mustaka kula lan panjenengan sami, saking kepala kula lan panjenengan sami. Maka akan dinaungi, salah satunya orang yang akan dinaungi oleh Allah adalah di sini rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid. Tiyang sing atine tansah gumantil, tansah berhubung kalian masjid. Kalian apa? Masjid. Jadi atine niku sing krungu apa wae kegiatan ning masjid. Iki kaya-kaya niku atine niku serasa lepas. Pokoke aku kudu teko. Pokoke aku teko. Ini adalah tiang sing dijanjikan oleh Allah akan dinaungi besok napa diambil kiamat. Maka beruntunglah kula lampahnya sami umpama enek apa-apa iso ngrawuhi wonten masjid. Maka masjid itu adalah pusat pertama peradaban, di mana apapun ketika di Madinah Nabi Muhammad SAW pertama kali yang dibangun adalah masjid. Karena apa? Akan menjadi sebuah pusat, akan menjadi sebuah tempat yang mana tempat itu adalah tempat yang mulia, berkumpulnya orang-orang untuk mungkin sholat berjamaah, sholat bersama, dan masjid pun dikatakan adalah tempat yang paling mulia. Nek colok bahasa Arab masjid itu artinya kan tempat sujud. Sujud ini adalah nikmat sing paling utama dumateng kula lan panjenengan sami. Karena apa? Ketika sujud adalah wujud penghambaan kula lan panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu
wa ta'ala. Janjane menungso diciptake niku misi utamanya jane nggih namung ken sujud. Dalam Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dikon ibadah, salah satu ibadah sing utama adalah sholat. Sholat niku nggih sujud. Maka misi utama kula panjenengan sami diciptakan dening Gusti Allah janjane nggih namung keken sujud itu. Kemudian wonten hadis lain dikatakan bahwasanya enten sing ngendikaaken sing paling mulya malih fadilah kathah subuh, tapi subuh niku pas dina Jumat. Subuh pas dina Jumat jenengan jamaah niku ngendikanipun afdhalu afdhal. Luwih afdhole wayah ketika berjamaah enten hadis ing ngendikaaken adalah di mana subuh pas dina Jumat. Niku ibarate enten sing ngendikaaken hadis makaten punika. Berarti fadilahnya ada masing-masing. Terus ada lagi wonten hadis sing ngriwayataken bahwasanya tiyang sing saged jamaah salat Isya kemudian disambung kali jamaah salat subuh, maka seakan-akan orang ini jamaah satu hari satu malam. Niku enten sing ngendikake hadis makaten punika. Tetapi di sini tidak menafikan nek ngono aku tak Isya karo subuh tok wae. Duhur ora usah, asar ora usah, maghrib ora usah. Bukan artinya seperti itu, tetapi diartikan di situ Isya kali subuh mergane waktu sing jarang wong saged meluangkan waktu di dua waktu itu. Nek Isya biasanya nek jenengan ngerti nek kutha Isya niku malah wektune wong-wong padha ning restoran. Wektune wong-wong padha ning warung. Jenengan ningali tempedan mau rasa aduh-aduh. Bar maghrib niku warung pundi sing boten kebak kula tak ningali. Bar maghrib niku mengke dugi jam 8 jam 9 gitu sing mriku. Maka dikatakan memang Isya niku waktu sing paling indah, ora terlalu wengi ya ora terlalu sore, jadi penak-penake wong nongkrong pas wayah Isya niku. Bar maghrib rada ana sithik niku penak-penake wong nongkrong. Maka dikatakan memang afdhalu jamaah. Kok iso nganti jamaah Isya sak api-apike wong jaman sakniki mekaten punika. Napa malih kok salat subuh. Nah niki pilihan-pilihan nggih wong sing saged tangi subuh. Padang wong niku wangel tangi subuh. Cara tangi niku ya wis rada keri, baradan wis ame arep padang ngoten niku nggih enten. Sing tangi jam 3 ngono pun tangi kok dilingkas arep subuh. Dalah keturun bablas kelewati subuh nggih enten. Terus kadang-kadang kula lampahnya sami punika boten disadari nek pun kulino penak jam setengah apa jam 4 ngoten pun tangi, ada awal pun tangi niku pun biasa. Ibaratnya kaya orang kok alam pun tangi. Tapi nek dereng kulino sing bablas ra tau niku nggih bablas mawon. Maka ini pilihan tiyang sing saged tangi subuh. Napa malih nyuwun sewu cah nom. Wah niki godane cah nom niki nek iso nganti jamaah subuh. Wah niki cah nom sing luar biasa. Nah iki kula pesen kalian Bapak Ibu umpama ningali jenengan duwe calon mantu kok sregep salat subuh jamaah. Nah niki mantu sing jos. Umpama ya gadahe mantu utawa calon mantu dideloki salat subuh. Nek salat subuh iso jamaah tepat waktu niku jaminane insyaallah niki tiyang sing masa depan utawa harapannya pasti bagus. Karena apa? Tiyangnya gadah konsekuen utawa gadah kedisiplinan. Iku waktu sing paling angel yaitu salat subuh utawa jamaah subuh mekaten punika. Nah, kula lajengaken malih untuk salatul jamaah punika ad-darsu saminu fi tasbihi wa takbiri wa tahlili wa tamjidi
ala ikhtilafi anwa'ihi. Untuk niki untuk jamaah sampun kula terangaken istilahipun ibaratipun jenengan lampai jamaah itu adalah hal-hal yang luar biasa untuk dikerjakan. Bahkan dikatakan ganjarane untuk sae salat niku gampang ketompo nek jenengan jamaah. Karena apa? Ketika tiyang punika berjamaah niku sing dibiji pertama adalah ketika imamnya khusyuk. Imamnya khusyuk kaya kabeh sak jamaah niku salate ditampa. Nek umpama imamnya rapati khusyuk niki salah satu jamaah ada yang khusyuk satu saja, ini sedaya ditampi salatipun. Lah nek umpama imam merah khusyuk, makmum merah khusyuk, dalam riwayat dikatakan untuk lurusnya shaf kula dan panjenengan sami, lurus dan rapatnya. Sakniki nyuwun sewu masjid nggih enten sing memberlakukan pembatasan jarak. Nah, karena satu dan lain hal yang mungkin nanti bisa masalah ganjaran dan fadilahnya biar Allah sendiri yang akan menilai. Intinya adalah tiyang niku saged ikhtiar. Duka niki termasuk konspirasi, nopo duka niki penyakit tenanan, nopo duka niki dan lain sebagainya. Kita husnudzon saja, semoga Allah memberikan yang terbaik. Ampun ngantos kula lampahnya sami duwe penggalih teng ati niku kok kaya-kaya iki ora tenanan, tapi kok nek berita sih enek. Kok kaya-kaya iki ora tenanan, tapi kok di kasus yang nyata memang ada. Maka dalam hati kula lampahnya sami harus bisa menghadapi hal ini dengan apa? Sedaya punika kersane Gusti Allah. Saged iki name ikhtiar. Nek nggo masker ya nggo masker, nek umpama jaga jarak ya jaga jarak. Sedaya dilakoni sebagai wujud ikhtiar. Boten kok mergo ikhtiar niku terus terbebas, sedaya tetep keputusan saking Allah Subhanahu wa taala. Ini oleh kenek apa ora? Dan niku Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe maringi jenenge penyakit tetep Gusti Allah sing maringi kesembuhan di Gusti Allah. Tetapi manusia punya salah satu ibarat ikhtiar untuk bisa lebih baik. Kula lajengaken malih ada Rasulullah fi tasbih wa takbir wa tahlil. Dan itu mriki Allah menganjurkan untuk membaca tasbih, membaca takbir, tahlil dan tahmid. Ala ikhtilafi anwa'ihi, macam-macamnya wonten kathah. Wonten hadis niki dikitaken an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jenengan dikir ketoke ringkes sithik tapi ganjarane akeh. Ringkes sithik tapi ganjarane kathah. Abot wonten timbangan akhirat. Kira-kira wiridan napa? Zikir napa? Wonten hadis niki dikitaken kalimatani utawi rong kalimat. Khafifatani kang enteng karone ala lisani ing atase lisan, sakilatani abot loro-lorone fil mizani ing dalam timbangan akhirat, timbangan ganjaran. Habibatani kang den ditemeni karone illa rahmani maring Allah kang duweni sifat rahman welas asih sing boten ningali napa kemawon sedaya diparingi welas asih Gusti Allah ketika wonten alam dunya. Niku nek cara artine teng kitab niku Ar-Rahman niku welas asih ing seluruh alam semesta teng alam dunya. Dadi napa mawon tiyang makhluk napa mawon nek ibarate teng donya niku sedaya isih oleh rahmane Gusti Allah. Jadi kadang tiyang niku sing babar blas ora tau ibadah, tapi nyun sewu uripe penak-penak mawon, uripe santai-santai mawon, rezekine yo lancar. Babar blas boten wonten kendala, padahal ibadah sak jeging urip ya ora tau ngakoni. Bahkan dikatakan malah agamane non muslim sisan. Tapi kok saya sugih. Saya sugih, saya sugih. Wali anti yang sing ibadah sregep ibarate ora tau ninggalke masjid. Ora tau ninggalke
masjid jamaah 5 waktu, qiyamul lail, puasa kabeh dilakoni. Tetapi nyuwun sewu, ekonomi ini namung ngoten-ngoten mawon. Nah, itu apakah menjadi patokan nek umpama sing jenenge urip punika patokane namung kesuksesannya dari harta, maka panutannya jenengan boten Kanjeng Nabi. Nek panutan sukses namung bondo, berarti niki panutannya sanes Kanjeng Nabi. Tetapi panutannya adalah yang sewu Fir'aun laknatullah. Nek Quran mulai sugih sukses dunya niku boten tujuan utamanipun. Maka enten tiyang sing nggadahi penggalih sukses ing dunya kuwi nek umpama tiyang niku duweni bondo kathah, berarti itu tidak sesuai dengan contoh yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di Al-Qur'an dikatakan atau hadis kita dalam Al-Qur'an dikatakan inna akramakum indallahi atqakum. Sing paling mulya niku tiyang sing bertakwa, boten tiyang sing sugih, boten tiyang sing pangkate dhuwur. Lah sedaya niki nyuwun sewu namung titipan utawa namung silianipun Gusti Allah. Sedaya punika ora bakal kembali dening Gusti Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Napa kemawon bondo pangkat, napa kemawon kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tegese boten bakal kula miliki lan panjenengan sami selamanya. Kula ngibaratake tiyang sing ibarate dititipi tapi ora bangga, ora sombong. Niku nek cara contoh teng donya sering kula ngendikaken nggih punika tukang parkir. Mobile akeh ya ora bangga. Saya akeh wis biasa. Engko mobile entek resik nganti dijikuki kabeh ya biasa. Ora duwe rasa piye-piye. Maka kuncine urip ning donya jenengan pengen ayem satu, ampun ngantos jenengan duwe penggalih untuk iki milikku. Nek jenengan ampun ngantos duwe penggalih ini milikku, maka akan santai saja hidup itu. Jadi kaya-kaya iki dudu tekku, gur dititipi dening Gusti Allah. Jadi boten teng ati niku boten terlalu ibarate nek kelangan akhirnya akan sakit hati. Tapi nek boten duweke kaya-kaya biasa saja, ora bakal sombong dan ora bakal lara ati. Ibaratnya mengatakan punika, kaya tukang parkir niku mobile dijiku ya wis wong dudu tekku, ya dijiku ya wis ben. Apa tak Gusti Allah sing titipi ya Gusti Allah. Ya wis sesuai dilakukan apa adanya. Nah niku cara prinsipnya tiyang sing urip mengatakan punika. Nah, ini dzikirnya apa tadi? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah suci sapa Allah, wa bihamdihi lan kelawan muji Allah, subhanallah maha suci Allah al azimi kang agung. Nah, temriki panjenengan lan kula panjenengan sami menawi panjenengan maos dzikir punika subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ini adalah dzikir sing ringan wonten lisan tapi abot teng mizan. Ringan teng lisan tapi abot teng mizan utawa timbangane ganjaran. Lan kalimat niki sing didemeni dening Gusti Allah. Dikatakan wonten hadis punika. Bahkan dikatakan enten tiyang sing maca kok sing jenenge lafaz niki ping 100, maka dikatakan dosa sing kula lan panjenengan sami seberapapun besarnya maka akan diampuni dening Allah Subhanahu wa taala dalam versi hadis lain. Dan ada juga yang mengatakan dalam versi hadis yang lain, ketika membaca 10 kali maka Allah memberikan pahala seperti halnya kebaikan 100 kali. Maca ping 100 diberi ganjaran sebagaimana membaca atau pahalanya 1000 kali, maka akan dilipat gandakan dan lain sebagainya. Ini adalah salah satu dari fadilah zikir sing ringan tetapi ganjaran utawa fadilahnya
besar sekali. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Iki biasanya nek ketika tahlilan itu diwaos. Nah, ini termasuk saking salah satu dasarnya adalah ini yang disukai oleh Allah, ringan di lisan, berat wonten mizan atau timbangan, yaitu kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Rawahu Bukhari wa Muslim. Lan ingkang terakhir malih kula waos kedhik untuk hadisipun ada sultasimu fi qiyamul lail an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdhalus siyami utawi luwih utamane poso ba'da Ramadan ing dalam sakwise Ramadan syahrullah Muharram bulanipun Gusti Allah al-Muharram wa afdhal sholati lan utawi luwih utama-utamane salat ba'dal fardhu sakwise salat fardu salatul lail inggih punika salat malam. Untuk mriki hadis ketika akan poso sing paling utama setelah puasa bulan Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Kula lawan sampe tahu nek cara Jawane Muharram punika adalah bulan Suro. Wonten mriki ketika wabil khusus wonten tanggal 10-ipun. Mergo di dalam beberapa riwayat hadis dikatakan yukafiru sanatal madiyah. Sinten sing poso wonten 10 Muharram akan dihapus dosanya setahun yang lalu, bahkan dikatakan setahun yang akan datang. Maka ini fadilahnya saking bulan Muharram punika. Nah, wonten mriki wa afdhalus sholati lan afdhal salat ba'da fardhu setelah salat fardu adalah sholatul lail utawa salat malam. Salat malam niku napa mawon? Enten salat napa? Hajat, enten salat tahajud, enten salat tasbih, enten salat mutlak wudu, enten salat napa malih? Kada salat ingkang kula lampahi salat witir nggih. Saged salat witir dilampahi wonten hari selain Ramadan nggih angsal. Sing wonten angsal selain Ramadan adalah tarawih. Nek tarawih namanya Ramadan. Nek witir niki salah satu amalan sing tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi Muhammad SAW. Minimal 1 rakaat, maksimal 11 rakaat. Monggo Jelalamanya sami umpomo saged nglampahi sadurunge sare rametan sak rakaat usolli rakaatal witri mustaqbilal berarti adaan lillahi ta'ala Allahu akbar salat sak rakaat tahiyat akhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini adalah salah satu amalan sing boten pernah ditinggalkan dening Kanjeng Nabi adalah mengakhiri ketika sadurunge sare salat dengan salat witir. Tapi nek jenengan umpama engko bengi wedi keturun jenengan bar salat isya, bar salat ba'diyah, ibaratnya bar salat ba'diyah apa isya jenengan langsung salat witir nggih mboten napa. Lah mengke nek dalu badhe tahajud pripun? Jarene witir niku nutup salat, nggih nutup salat pada saat itu, tetapi ketika nanti tahajud atau salat malam diperbolehkan saja, tidak ada larangan untuk hal itu. Monggo mawon. Tapi sing jelas salat witir hanya semalam 1 kali, 1 waktu itu. Nek wis salat witir nggih ampun salat witir malih seperti itu. Hanya catatannya di situ saja. Ngoten. Wa an Mughirah bin Syu'bah wallahu a'lam bishawab. Kula lajengaken wonten pertemuan ingkang badhe dateng. Mugi mawon wonten pertemuan kula lamanya sami dalu punika niki tasih nggih bulan Syawal juga. Kula lan panjenengan sami mbok bilih kala wingi ketika habis ibaratipun napa? Habis Ramadan kula lamanya sami dereng kepanggih, dereng halal-halalan sisan diniati halal bihalal. Semoga-moga sedaya ingkang hadir wonten mriki
niat wonten ati kula lan panjenengan sami ikhlas-ikhlasan, ikhlas ngei ngapura nggih ikhlas ngapura. Dadi jenenge intine halal bihalal niku nggih namung ngoten. Teng ati niat jenengan paring ngapura, teng ati niat jenengan paring sepuro. Sinten kemawon sing teka ning majelis niku. Lah niki halal. Mergane napa? Nek urusan kalih menungso niki repot. Repote napa? Tekan akhirat niku digawa. Tekan akhirat diadili dening Gusti Allah. Bahkan naming perkara kecil sing kadang-kadang mali ngoten sesuk ning akhirat niku siji-siji dirampung. Rampung nek ning donya durung rampung. Maka kula lan sami nek kaitane hubungan karo manusia mohon untuk berhati-hati. Nek umpama hubungane Gusti Allah ngoten, Allah Ghafurur Rahim, jenengan disalah istighfar sing kathah, taubatan nasuha, insyaallah Allah paring ngapura. Tapi nek kalih tiyang sanes niki nek dereng jenengan njaluk ngapura, niki dereng gugur dosa nipun. Cara utang niku nek dereng dihalalke tekan akhirat benjing bakal diparing ibarate diitung dening Gusti Allah. Maka nawa itu waktu mriki monggo halal bihalal kula lapanya sami niat kula sampun ngapura panjenengan sedaya, kula nggih njaluk ngapura dhumateng panjenengan sedaya wonten hadir wonten mriki diniati jenengan paring ngapura nggih panjenengan ibarate jaluk ngapura. Dadi kosong-kosong halal bihalal. Mugi-mugi mawon kula lapanya sami wonten kesempatan dalu paninggahan punika asal berkah saking Allah, ridho saking Allah, sedaya hajat kula lan panjenengan sami dikabulaken dening Allah, diparingi bejo wonten donya lan wonten akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula
الدين خلصنا من البلوى يا الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلاء يا الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمحيي الدين خلصنا من البلاء يا الله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا كافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا كافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله الله الكافي ربنا الكافي قصدنا كافي وجدنا الكافي لكل كافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله يسر لنا كل الأمور وعافينا يسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء أو آني من كل هم أو بلاء أو آني يسر لنا كل الأمور وعافينا يسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء أو آني من كل هم أو بلاء أو آني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك عن الصحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يعفي كافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلك الكريم وعلي سلطانك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بيوم جميع أهوال والأفات وتقضي لنا بيوم جميع حاجات وتطهرنا بيوم جميع سيئات وترفعنا بعندك الدرجات وتباركنا صلى جميع خيرات في الحياة وبعد الممات سألتك ربي صحة القلب والجسد وعافية الأبدان والأهل والولد وطول الحياة في كمال الاستقامة وحفظا من الإعجاب والكبر والحسد ورزقا حلالا وعسيا غير نقص يكون لنا عونا على منهج الرشاد وعلما مباركا بأفهم الكتب ورأيا سديدا يعفو أهلي والولد وأمنا من البلاء والهانية فتن أوطاننا والعصمة من دار الحسد وحسن عداد جميعا ما تحبه وترضه يا سماء وأغسلنا طب الحق والهدى من الطلباء والبعيد والأبعد فضلك يا رحمن يا محسن الورى وجيد المصطفى خير من سجد عليه الصلاة والسلام والآل والأصحاب ومن للعلا قصد اللهم إنا نسألك تمام العافية اللهم إنا نسألك دوام العافية اللهم ادنا لنا معصية والعافية ظاهرا وباطنا سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف
ya man khaifina najjina mimma nakhafu rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahil fatihah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'at karamikum wal habibun najitul syafa'atuhu li kulli Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum